Api, api, api. Dipogen. Lah iki ngireng pas lo nyamuk-nyamuk kabeh. Nyamuk demam menggambar. Yo. Ape. Lagi lho. Yo opo. Jadi kowe kono. Ape gak ireng-ireng ta iki? Heeh. Kaya apa? Eh, nek di sawang kok cedakan ngene genalak ketok iki penyanyi. Kowe Bambang Salowo karo Mas Klentheng. Jajal rada cedak rene. Heeh. Cekeli tangane. Tangane. Aku tak nyekel sing tengen-tengen terus. Ya rada dadak. Apa mau jodoh oh, dong? Ayo melaku nang arep yo. Malah mak kok ketak malah. Kaya nggawa ingon-ingone. Ya, tapi sing dianti-anti wis kebukti, sing diantu-antu wis lumaku. Nggih. Ing atase masyarakat kene angenteni ana ing pentase Wahyu Ningrat. Nggih. Aku wedi lek kleru, aku akeh sing tak eloni. Apa? Ah Wahyu Ningrat. Alah. Ya kira-kira sampean arep ngaturke apa? Tangane lho, tangane. Tangane lho. Ngapa to? Tangane lho. Ngapa to? Kuwi lho, milik to, Nyo. Wong ngene ya dimiliki. Ngene iki nek tak anggap adikku dhewe. Iya ta. Oh iya. Ramaido nek omah kulinane ro pedet. Tak omongi. Nggih, nyapa? Wong tuwek ya wis ngono kuwi. Apa wis ngono kuwi jan? Nggih. Wong tuwek wis ngono kuwi. Kuwi wis ra iso ngene gak iso. Masa ta? Ngene lho wisan. Aduh. Masa ta sampean kok ngerti lah. Piye? Wong mau ning mburi iki dililang-liling. Ngliling undane dhewe. Eh, ora ro lek wis lek bar jamu. Napa? Lah kok galak kok ning pawon wis goleki lengogas. Ya apa? Digerujukne. Ben mekar. Ning malah mbedot. Waduh. Ya sisan ora dibom pisan. Ya ngatur ke apa Cahyu? Lewong nggih. Lewong. Ya apa? Penak miku iki lho dewe. Heeh. Iki nggih vokal lur, dulur. Nah. Cek. Cek. Nah, sing ngene iki rada abot, sing iki rada enteng. Nah, yes. Ya. Sak bawane apa langgam tok Cahyu? Langgam mawon langsung. Oke. Sumangga dipun midhangetaken ugi dipun pirsani menika genduk api badhe ngaturaken lewung katur dumateng masyarakat wonten ing Kalipang sarengan kalian campur sari Wahyu Ningrat lah sumangga.